luar biasa. Dek dalu kula pasang CCTV ten mriki Pak Eko nebus anu buka kawah gitu. Ketinggalan enggak ada. Aku pasang CCTV ya. Aku pasang drone ning gur. Mbak Iis masih ada waktu buat panjenengan monggo. Pak. Hey, kembali ke kenangan-kenangan. Nggih. Selamat siang Pak Heru. Nah, selamat bertugas. Sing gelar Kancil ya kok. Oh, sing maringi anu wasiat Kancil niku Pak Heru to. Meri oh, kali Pak oh, Joko. Meri. Nggih, nggih. Piyaine nggih pengen diaturi Kancil. Kamu tahu kan Kancil itu kan cerdas sekali. Itu termasuk fauna yang paling cerdas itu ya Kancil itu. Arep ngarep-ngarep ini binatang. Iya ora penan yo fauna lah. Nggih to. Nek akeh lho wong iki sing karapane fauna gitu akeh lho ya. Kadang. Nek nggon aku kae melodi kae jenenge kebo. Bo. Buffalo ya to. Nggon aku kae tukang kendang yo cempit. Nah, nggon aku kae anak sapi, pedet. Nah, gitu. Lah nyati apa ngono. Kae jambangan kae masih git kae anak gajah. Leduk. Leduk lah ya. Monggo Mbak Iis silakan. Apa ya Mas? Dalam? Bingung aku. Mbok derek napa jangan ada dusta napa? Busas. Oh iya. Apa lintang sewengi? Enggak. Rasane ngatiku kudu kelangan. Sugeng dalu enggak apa-apa. Oke, sugeng dalu. Good night. Monggo, Pak Joko Pranoto. Joko Kancil Entertainment suruh pendem Tasikmadu Karanganyar. Pak Ketut, sugeng siang Pak Ketut, dipun sekecakaken lenggahipun, bekti katur Bapak. Keluarganya Mbak Ceki ya? Oke. Ini Mbak Ceki mungkin lagi di Arab ingin ya? Oh lagi? Matur nuwun, terima kasih. Pak nakal. Anu Pak Joko, Pak Joko, Pak Joko. Pak Eko, Pak Eko, Pak Eko. Pak Eko, Pak Eko. Pak Joko, Pak Joko. Tak son. Iya. Oke, Mbak Iis. Ada sugeng dalu? Ya. Kalau panas pindah enggak apa-apa, Dedek? Enggak apa-apa di sini aja. Enggak apa-apa. Sulam. Di sini aja, Mas. Saya tuh kasihan kalau kamu kepanasan. Nanti kamu mati. Sugeng dalu ati sing biyen tau ngelarangi wesuwe werarene nulung masalah sepele wekolek liyane tambah loro yakin kue teko nambah sengsoro lusa see you.
Oke, sugeng dalu. Yang ya harusnya ini. Terima kasih Mbak Iis. Terima kasih. Pak Ketut kerso bergai. Monggo Pak. Akan segera kita nikmati ini sebuah tembang berkahan saking Pak Kentut, saking Pak Kentut. Pak Kentut. Oh ya. Saya kira dari Bali. Wah, kursine dikek kursi apa ya njaluk sing kursi biasa. Gelungane paling ora iso nempel. Gak iso gandul. Kenang di hati saya.
Yang terdalam berlalu, album dari Peter Pan. Dulu Peter Pan dulu. Gak apa-apa ya Pak ya. Ini lagunya Mas Aril kan dulu ya. Mas Aril Joko Pranoto. Masih bersama Pak Kendut. Lagunya apa Pak ini Pak? Ku Terkenang. Ku Terkenang. Selamat siang Pak Hartanto. Sehat Pak E? Sehat ya? Senja dulu mula kita bertemu bersama angin yang berlalu, kasihku tak menentu, tanganku pegang mesra, mataku pandang cuan, kata hati segera ku beri, kataku ku pasti. Senja mengganggu, datang seperti dulu, bayanganmu tiada berlalu, aku terkenang selalu. Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawalujikan tumrap panjian sedaya yang parawuh. Syukur-syukur alhamdulillahirabbil alamin asalam Allah subhanahu wa taala. Pilih panjian kula tansah kinanjar bagas waras katiti. Panjian sedaya ingkang usuk parawuh merlokaken wekdal rawuh nuhoni. Panjuwun bapa ngadiman sarjana hukum Ibu Suwarni sarjana sosial kayangan artis tunggal Lewi Kangsel Kelurahan Bejen Karanganyar. Saperlu kasuwunan tunggu pamuji pangestu panjenengan panyengguyung panjenengan. Anginipun keparengan tasbih tulus sembayang kari siwi amiwasta sri penganten sekalian. Sampun kalampan ijab ningkah sah agemen pemerintah Roro Jeli tunggal Dewi Ningsih sarjana pendidikan Kan Bagus Edi Sujarwanto sarjana pendidikan. Putra kagung Bobo Sutarmo Ibu Marni Alhaj Tegalan RS Tunggal RW 6 Kelurahan Alung Kecamatan Karanganyar. Para tamu kagung putri ingkang tansah kula hormati. Bilih kalangan enjang siang punika arsa kinayatan tata cara wali matur dhumateng panggih pengantin sekalian ingkang sampun ijab ningkah. Pramila para tamu kagung putri ingkang tansah kula hormati. Monggo sareng-sareng kula dhaaken tadhawadana ngarsa tanem Allah Subhanahu wa taala. Barokahipun dumateng pengantin sekalian pangajap lan panyuwun. Wiwitan dengan pungkasan pinanggih ing kawilujengan. Kalilanono kula ngaturaken pambagi wilujeng, wilujeng siang, wilujeng rawuh katuran pinarak nenggakan diskeco wali matur urus doping sri pengantin Joko Kanjil Entertainment Surupendem Tasik Matu Sendong Koro Karanganyar. Ambiwado Wiramaning Ketawang Mijil Wikaring Tias Laras Pelok Pada Enem Yasan Dalem Sambian Dalem Suara Kinggang Sinuun Kanjeng Sesunan Pakubono Kaping Waluing Kraton Surakarta Putra Bengawan Sun System. Saking ngarsaning Gusti kang purbaning rat kapadhedhakna ingkang arsa kawiwaha ya sri pengantin sekalian ingkang sami bebisana
sedaya ingkang kepareraup pinanggih rahayu tanpa ridu antuk lugeraning Gusti kang Maha Tulu. Sumingkir panggudo pangrencana ing salebeting papan bargian santo sak jawine. Sedaya ingkang kepareraup pinanggih ing kawilujengan antuk berkahing pangeran. Para ingkang kepareraup. Para sutresna pamitri budaya. Sutresna budaya ingkang winantun sukurna. Lampeng tata cara pargian winengku bapa ngadiman sarjana hukum sekalian ibu suwarni sarjana sosial pambuka setunggal miyosipun pengantin putri mamapak Sri pengantin kakung ingkang angka kalih tiga masrah panampi sekawan panggiing pengantin sekalian satata renggah pandonga ingkang angka gangsal 6 tata cara adat 7 atur panuwun pambagya wilujeng ya paripurna mekaten para tamu kakung putri ngasih bagya urut ing lampah tata cara lan bocor pargiyan minengku bapa ngadiman sarjana hukum ibu Suwari sarjana sosial wasono wilujeng siang wilujeng rawuh sekeca langgah kanthi sukurna merdika mengalih rahayu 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 sagung dumadi. Coro sekuro aturakan monggo sarang-sarang lo dedekan hambu koto coro pargian winengku bobo ngatiman sarjana hukum sekalian ibu Suwarni sarjana sosial kandi ngucap basmalah sesarangan bismillahirrahmanirrahim katur yang kromo sukinem kang mas susilo sekalian ngemban kembar mayang kang mas guntur nur caryo ngasto songsong dereaken bapa ngadiman sarjana hukum sekalian ibu Suwarni sarjana sosial tumuju ing sasana busana dioga kanthi jengkar miyos lenggah ing kropongane kursi pengantin ya ing rena singangsana ingkang tinatah tinaturangga mangongrong patra mangrawit jengkaripun Sri pengantin sekalian kabiwado binarung wirawaning kinanti padang rembulan padang bulan kekan jaran Mas Susilo sekalian ngemban kembar mayang Mas Guntur ngasto songsong Thank you.
Warso Lumaksono Popongat Iman Sarjana Hukum sekalian Ibu Suwarni Sinangguyung Pengemban Kembar Mayang Yokal Potaru Dumadi saking Dewan Daru Jayandaru Monggo Sarat Saron Lestari Dodo Anggoniro Jejodohan Ing pangajap pinanggio rahayu tanpa ridu Widujeng tanpa pambeng antuk nugraning Gusti Kang Agung Dungo pamuji pangesturing para tamu kakung putri Tumrap lumampah jengkaring pengantin putri miyos saking sono busono Yosa sono tepas wangi Sono mayang arum hambabar joyo pangaribowo gondo arum ngebeki ing dwaraning pargian wisudan dauping sri pengantin sekalian kanthi srana panyengkuyung pandonga pamuji pangestuning para tamu kakung putri mugiyo hambabar joyo pangaribowo arsa palakrama nambut silakrama nampi tulmuring wahyu jatuh kromo nglajengaken sujarahipun tiyang sepuh ing pangajap lan panyuwun tansah wilujeng sak anak turun kanthi jumangkaing sri pengantin putri kang wis ngagem busana hamimbo garwa prameswarinata duweng uni hanulat lekasing budaya pok sumber ing karaton Surakarta jumangkah lon-lonan bopo ngatiman sarjana hukum sekalian Ibu Suwarni humiring lampah kiwolan tengen kaurungan ing para keluarga katingal sayuk rukun saiyek saeko kapti ngeglo cetro wilo-wilo palarapan kang nilo cendani rikmo ngemak ngembang bakung cemeng meles ginelung bunder kepleng arinajut melati rinunci cunduk ulan tumangga tumaretes ing sesutyo ibah ibah kinarya lumampah arso kakani lenggah sato teng kerobongan niro yang reno singang sono tut puntat ing uri jajar kalih dampyak-dampyak urut ing lumaksono arso kakani minggah ing talundakan ing pepanggungan yuk robongan sri pengantin sekalian katingal bopongan diman sarjana hukum sekali Ibu Suwarni sarjana sosial ngaturaken ageng panuwun dumateng para keluarga ing sampun kepareng hanjeng guyung katur Bapak Puryanto sekalian kadherekaken Kang Mas Susilo sekalian ngemban kembar mayang Kang Mas Guntur ngasta songsong terus tumuju ing papan pamondhokaning Sri Pengantin Kakung semoga Mas Susilo langsung mandap sekalian Mas Susilo mandap sekalian dherekaken Bapak Puryanto sekalian Sinangguyung Kang Mas Guntur Nur Cahyo Boyong Pengantin Kaku Monggo Pak Puryanto sekalian kadhedhakan Kang Mas Susilo sekalian tut untat ing wuri Kang Mas Guntur Nur Cahyo keluarga saking Tegalan Lalung monggo katuran pinara lumebet kakanthi among tamu monggo sedaya keluarga saking Tegalan Pandherek Bapak Haji Sutarmo Ibu Marni katuran pinara Bapak Puryanto sekalian kadherekaken Kang Mas Susilo sekalian mboyong pengantin kakung ladrang wilujeng laras pelok parut barang Joko Ganjil Entertainment suruh pendem Tasik Madu Sondong Koro Karanganyar Bah kromo sukinem cucuk lampah
ngaturaken wilujeng siang, wilujeng rawuh terah keluarga Bobo Sutarmo Bu Sumarni sak penderek katuran pinarak langgah skeco kapratitis among tamu. Semoga wilujeng siang. Dan ibu saking Tegalan lalu Karanganyar katuran pinara kapratitis among tamu. Pengantin kakung Kakandi Romo Ibu Sutarmo Alhaj. Semoga Bobo Rianto sekalian pengantin kakung kakadi jemangka wonten ing sak ajenging pepanggungan umiring Kalpotaru Dewandaru Jayandaru yo kembar mayang. Poporyanto sekalian nganti Sri Penganten Kaku tumuju ing telenging pargian emangke ginayatan tata cara pasrah panampi duta sraya nganti Penganten Kagung saking Bapa Ngadiman ingkang pareng matur pangadiman sarjana hukum Ibu Suwarni Sasasia pinalang Bapa Wagiman jumeneng kasumbuh Bapa Sukiman sekalian Bapa Sutardi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para tamu kakung tetri ingkang winantu ing karahayun ingkang kinabekten Bapak Wagiman
kalanging basa saking panjenenganipun ingkang kinabekten Bapak Ngadiman sarjana hukum, Ibu Suwarni sarjana sosial. Kula nuwun. Nyuwun pangapunten saderengipun kagem murwakani atur panjenengan sami kersa kula dherekaken. Tansah ngunjukaken raos puji syukur alhamdulillah. Saha agunging panduwun dumateng asanipun Gusti Sang Purbaningrat ingkang sampun kepareng paring hidayah inayah saha barokahipun katitik bilih ing kalenggan. Panjenengan sami dalasan kula tansah saged pinanggih makempal nyawiji silaturahim kanthi manggih karaharjan. Kawilujengan boten wonten alangan setunggal menapa. Bapak Wagiman ingkang kinurmatan, talangi basa saking penyanyipun Bapak Ngadiman sekalian. Kula marak sowan wonten ngarsa panjenengan, inggih nuhuni dawuh saking ingkang kinurmatan Bapak Ngadiman sarjana hukum, Ibu Suwarni sarjana sosial. Kinen hamboyong saha hanyuwanaken putra temanten kakung ingkang asasilipun Bagus Edi Sujarwanto sarjana pendidikan. Putra Bapak Sutarmo Ibu Marni saking Laladan Tegalan Kelurahan Larung Kecamatan Karanganyar. Pisuwanipun Sri Atmojo temanten Saringbit. Ing wekdal menika sampun samekta wonten ing papan pahargyan. Hai sang menika Sri Atmojo temanten Saringbit kula aturaken dumateng ngarsanipun Bapak Ngadiman sarjana hukum lan ugi Ibu Suwarni sarjana sosial. Lumantar Bapak Wagiman ingkang dados talanging basa Bapak Wagiman. Bapak Wagiman ingkang kinurmatan, salajengipun kula nglenggono kepara ndodo bilih anggen kula hangayahi wajib. Kathah kekirangan samukawisipun mugi diagung pangaksama. Hamba bilih cekap semanten lan makaten anggen kula matur sepisan malih nyuwun agunging samudra pangaksami. Bobot pepontoan yang ngatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karahayun awit saking sih nugraning Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah hangayomi wonten madyaning pahargyaning kalengganing siang niku. Para pinisepuh, para sepuh, kakung saputri ingkang satuhu kula bekten. Para tamu kakung miwa putri ingkang winantu sagunging pakurmatan. Nun inggih kepareng mriki kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit saking kula ngemban dawuh saking panjenengan Bapak Ngadiman sarjana hukum lan ugi Ibu Suwarni sarjana sosial kinen nampi pasrah penganten kakung saking sasana pamundhukan. Ingkang sepisan saderengipun kula matur sumangga langkung rumiyin sami kula dherekaken. Ngunjukaken raos puja lan puji syukur kunjuk wonten ngasengipun Gusti Maha Agung ingkang sampun paring rahmat hidayah sarta inayahipun pramila panjenengan sedaya lan kula ing wekdal siang menika tasih dipun keparengaken rawuh wonten ing madyaning pahargyan kanthi manggih kawulujengan lahir lan batas. Dene maliginipun dumateng Bapak Margono Helmani ingkang minangka rinesaya atur pasrah pengantin kakung wonten madyaning pahargyan. Ingkang sepisan kula ngaturaken pambagya wilujeng karwan panjenengan dalah para pangayom. Dene ingkang angka kalih panjenengan sampun kepareng ngaturaken saha masrahaken putra pengantin kakung nunggipun Bagus Edi Sujarwanto sarjana pendidikan sampun kalampahan saking sasana pamundhukan dumugiing sasana parigyan ugi ngaturaken sanget agenging panuwun ingkang tanpa upami. Dene ingkang salajengipun ing mangke penganten kakung badhe kawisuda dhaup kalian putra putrinipun Bapak Ngadiman sarjana hukum
Ibu Suwarni sarjana sosial ingkang asesilih pun Roro Jeli Tunggal Dewi Ningsih sarjana pendidikan. Miturut satataning tata cara wonten ing lingkungan mriki. Dene ingkang salajengipun mugi panjenengan sak pangombyong mugi keparenga lelenggan ngantos dumugi paripurnaning pahargyan ing siang menika ngiras pantes paring donga pangestu dumateng penganten sakalian. Dene ingkang minangka panutuping ngatur mugi panjenengan kepareng lelenggan kanthi martikaning penggalih ingkang sampun wonten papan ingkang sampun kasamaptakaken. Kula kinten mekaten. Kersalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun matur nuwun. Pengemban kembar majang sisebut Ewo Ibu Susilo caket penganten jengkar penganten putri kakang dibobo ngatiman sarjana hukum sekalian Ibu Suwarni tumuju ing sono panggih. Puspa Rusita Pangati Busono saking Surakarta kebareng manggihaken dhaweng penganten. Duh para tamu sarang-sarang nyuwun ngarsa dalam Allah. Murih anggenipun Bapak Pengadiman Sarjana Hukum sekalian Ibu Suwarni sarjana sosial dhawuhaken penganten pinanggih ing kawulujengan kodhok ngorek kapiyarsa. Sri penganten pria lan wanita tumuju ing sono panggi. Pak Ngadiman penganten putri njan losaken kesanipun lumampah piyambak. Abenajeng penganten jaler estri tiang sepuh jumeneng kewolo. Jumangkah penganten kakung arso abalangan gantal dumadi suruh matemu rose lininting lawe wenang winastan gundang kasih gundang tutur. Puspa Rosita Pangadibusono meratisaken daup panggih penganten tanggeping asto manunggaling rasa jati jati temah mulya jroning palakrama. Sunse suwun mring Gusti Kang Maha Agung mugi tinebena kudu rencana bilahi bagya mulya kaliso ing sambe kala tata cara wiji dadi amita antigo winijian hersindu skartaman tri warna nira singgah singgah kala singgah manso minggah durga kala sumingkir sing asirah sing hasuku sing otan kasat moto sing otenggak sing owulu sing obau kabeh podo sumingkiro ing talenging jala niti kasingepan sindur abang putih puspa rosita
Bapak Ngadiman sekalian ing sakwuringipun penganten. Monggo Pak Ngadiman sajana hukum sekalian Ibu ana sakwuringing penganten. Nyepeng selindur. Laras Moyo Kapiarso Joko Kanjil Entertainment Kyo Kakandi Sapunika Bapak Ngadiman sarjana hukum sekalian Ibu Suwarni sarjana sosial Ganti Putra Kinasih Arso Kakane Lenggah Satoto Dene keluarga Bapak Haji Sutarmo Lenggah Kapratitis Among Tamu Semoga Sejagat Sri Panganten Sato Lenggah Puspa Rusita meratisakan lenggah yang penganten kembar mayang Mas Susilo kapapanaken sekalian Bapak Ngadiman sekalian kasuwun nganti rawuhipun Bapak Haji Sutarmo semoga Bapak Sutarmo sekalian ngaturakan wilujeng siang wilujeng rawuh semoga katuran pinarak minggah ing pepanggihan Bapak Tarmo Betan Ibu Warni Kilen Suing Ketawang Laras Moyo Bapak Ngadiman Sasarikum Tanem Penganten Ger anakku Lungguh sing kepenak matno lan rasakno jroning urip. Para tamu kakung putri, sarang-sarang tadha wedana ngarsa dalem Allah. Asung pandonga, murih rayune sedya bebrayane nganten. Pandonga dipun imami bapak kula Dr. Haji Sugiarso Hadi Saputra. Semoga sampun dhumateng Raden Majeng Sidik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pini sepuh, suasa sepuh ingkang kinabekten para rawuh kakung bewah putri ingkang kinurmatan. Seru panjunipun, panjenenganipun, Bapak Ngadiman sarjana hukum sekalian, keparengo, paring panjurung pandonga tumantuk putra temanten kekalih, ingkang sampun kan ijabaken soka panggihaken kala wau, inggih menika pun Roro Zeli Tunggal Dewi Ningsih SPD kalayan Bagus Edi Sujat
Sucarmanto Sarjana Pendidikan UGI. Wis saking menika monggo kita nyuwun dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Doa kula jampangi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ali bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa, wa ali bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah, wa ali bainahuma kama alafta bainal Muhammadin wa Qatidatul Kubra, wa ali bainahuma kama alafta bainal ma'i watin wa sholihati wa sholihin. Allahumma rzuqhuma duriatan solihatan nafiatan fitini wa dunya wal akhirah masalamah wa sa'adah. Allahumma tawil umurahuma ma'asihati wal afiyah fil khairati wal ibadah. Rabbana hablana min azwajina wa duriatina kurrota ayun wa jengalna lil mutaqina imama. Doa Allah Gusti ingkang Maha Agung sesembahan sagung tumati kanthi agenging pangalembono dhateng paduka wonten ing ari menika, kula nyuwun rumentahing rahmat, hidayah lan taufik mugi tansah sinanding dening temanten kekalih anggenipun badhe lelumban ing samudraning pagesangan bebrayan. Mugi tinebihna ing rubeda, linepasna ing sangsaya saha sapudendha, cinelakna ing kautamen karhayon lan kasantosan. Doa Allah zat ingkang Maha Mirlah keparenga paduka paring berkah nugroho lan kabagyan lahir lan batos dumateng temanten kekalih ingkang sampun kanthi golong gilik ing manah manunggaling tekad badhe hambangun keluarga hamba bar wiji katresnan. Mugi pinarangono keluarga ingkang sakinah mawaddah lan rahmah. Doa Allah zat ingkang Maha Asih mugi paduka hang loberaken raosih sinisihan sedateng temanten kekalih anggenipun ngrunce katresnan jati. Mugi lestantun saklaminyo manggih kabagyan kamulyan tuwin kabagjan ing pagesangan donya ngantos saklajengipun. Doa Allah Gusti ingkang Maha Kuwaos keparenga paduka paring tali lan tuwuh dumateng bebrayan temanten kekalih anggenipun lumlumban wonten ing pagesangan menika kanthi keturunan anak ingkang soleh lan solihah ingkang nantremaken soneng semaken migunani dhateng keluarga nusa bangsa lan agaminipun. Doa Allah mugi-mugi kepareng ijabahi menapa ingkang dados panyuwun kita kala wau. Robbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Robbana atina fid dunya kasanah wa fil akhirati kasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun mekaten bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam kebahagiaan, salam katresnan, salam lepas lanjang kedua mempelai. Selamat siang, selamat berbahagia rekan-rekan kawula muda kayangan Jenglong Becen karanganya.
lepas lanjang dari rekan kaula muda. Kedua mempelai selamat berbahagia menebu hidup baru bahagia sejahtera. Dan toto coradat kerobongan bobot timbang kacar kujur dari kembul kalajengkan sungguh bekti Puspa Rosita meratisakan para tamu kakung putri bobot bibit bebet bebet lan babat bobot timbang kinayatan bobo ngatiman sadana mapan lenggah ing kroponganipun ibu Suwarni sadan sial caket arso nyuwun pirsa sampunyo pinanganten sekalian ijab kabul ijab ningkah sah agama lan pemerintah dalah wali madurus. Pak ni kados bundi bobot saya kados naneng anak sakaloron sampunya ijab nikah dalam manggi buni tak rosso wis timbang awet nugraning Allah antuk berkahing Allah bobot timbang kados naneng anak sakaloron wis timbang terus nani bisa nuake turun tumurun rahayu wilujeng awet sinaksinan para tamu kakung putri berkahing Allah. Bareng-bareng donga ya Buni, anak sakaloron jroning nutuk sejarah wong tuwa bisa wilujeng sak anak turun. Para tamu kakung putri kang silbagiya. Puspa Rosita merasakan tata cara adat. Hanurat lekasing budaya tanah Jawi kang adiluhung. Kacang kawak, dele kawak, pari gude, koro kawak, corak dadi sana, tebih dadi sedulur. Toto coro, kacar kustur, asok guno koyo. Isini, beras ketan kuning, arto receh, empon-empon, sekantri warno,
kloso kalpo lindur abang putih. Beras ketan kuning panjuan pangacep tinebino saking agal alus gudho rencana. Arto receh, gemi, nastiti, ngati-ati, permati. Empon-pon ngudi kesarasing jiwa rogo. Sekar triwarno mawar melati kudu pinggang sekar kandil. Mawarni-warni ego pertikel pemanggih. Malati sadaya pangandikan. Kumandhe talanging nala jroning mangun kulawarga. Slindur abang putih. Abang saking ibu putih saking Rama. Kapethuk jroning slindur suwan Rama ibu ngadiman Suwarni. Guna kaya katurakan Rama ibu. Ngasimpen jroning lumbung. Winastan tata cara lumbungan. Mongko kangge ngawekani samongso kalane beberane pengantin sekalian hanemai mongso paceklik. Ing panyuwun saketo lestari sak anak turunipun bapa ngadiman sekalian bapa Sutarmo Ahad Setegalan Lalung Karanganyar kanthi srana lumbungan Puspa Rosita menantisaken dahar kembul bujono Andrawina yaskul penganten. Kanthi rasa pangrasa dahar kembul bujono Andrawina nenggih tata cara dulangan. Dahar kembul bujono pait gedhing lelakon rinoso bebarengan sayuk rukun saiyek seko kapti dahar kembul bujono samong sokalaning jroning bebayan hanemai pait gedhing lelakon bebarengan sinonggo kaangkat sareng-sareng Puspa Rosita mratisaken. Katur Bapak Sunarto mugi pareng sawe go cecawis caket Sri Penganten kepareng Hang Lolos Duwung emangke sungkem bekti kapratitis Puspa Rosita Pangadibusono saking Surakarta kanthi rasa pangrasa dahar kembul bujono Andrawina raos seger sumyah anggenipun omah-omah ijab nikah sah agama lan pamarentah antuk panjurunging simbah mugi barokah saking ngersaning Allah. Sayuk rukun dulangan pait gedhing lelakon rinasake bebarengan Puspa Rosita nangkepaken sekul walimah sekul penganten rasaning priya lan wanita nyawiji. Monggo Pak Sunarto katuran binara lolos duwung saderengipun semoga minggah caket kalian Ibu Puspa Rosita. Emut ginulawentah Rama ibu ngantos tekaning diwasa kawiwaha wiwit lair tekaning kapaharja ri kalanggan siang meniku Joko Kancil Entertainment. Pasti
soho ibu sungkem kula katur nyun pangapun sedelepan dosa kula sengaja lan mboten pangestu bapak ibu tansah kula suwun mugi anggen kula jejodohan nuwuhaken bab meringes saenan wilujeng sanak turun kula bapak ibu nggih dak dongake kasembatan setyamu. Sekalian Ibu Sumarni Sri Pengantin sekalian Ibu, Bapak kula sowan sungkem pangapekti katur panjenengan pangestu panjenengan sah kula suwun lan nyuwun pangapunten lepat dosa Bapak Ibu ger anakku kang banget tak tresnani sungkemmu tak tombokan ini lelegoyo ngen ora liwat dungane bapak ibu pengestu ning para tamu berkah ing Allah tumrap sriramu sakaloro. Sungkemmu tak tompo yongger lilogowo tutukno secara wong tuwa kandi lembah mana ojo pisan-pisan rebut bener yongger rahayu sakabehe wilujeng enggon mujujodowan. Rosita kalajengan foto pakhormatan kekalihipun. Lulus Lono Lumestari Sungkemira Sri Pengantin Puspa Rosita nganti tiang sepuh terus foto kalian pengantin sekalian kula sumanggaaken. Perutamu kagung putri yang sebagio sampunya Sri Pengantin Sungkem Bekti foto pengantin kalian keluarga saking keluarga Bobo Haji Sutarmo Ibu Marni Mangki kula sumanggaaken kadang kula Kang Mas Suwarto sak brikonco saking Tegalan Lalung Karanganyar. Hadirin yang berbahagia pada siang hari ini bersama Joko Kanjel Entertainment Putra Bengawan dan video syutingnya ikut serta di dalamnya kembali Joko Ludruk bersama
Joko Kancil Entertainment Surubedem Tasikmadu Karanganyar. Terima kasih Pak Eko Pambiworo Karanganyar yang selalu oke. Matur nuwun Kang Mas. Si Misami Kang Mas Ludruk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Derek mangaju bagio keluarga ageng pamanggugati Bopo Ngatiman sarjana hukum, Ibu Suwarni sarjana sosial. Anggenipun sampun kepareng margi ingkang putri Roro Ayu Jeli Tunggal Dewi Ningsih sarjana pendidikan, ingkang sampun dawuhaken Bagus Edi Sujarwanto sarjana pendidikan, putra saking Bapak Sutarno Ibu Marni. Selamat menempuh hidup baru, mugi langgeng anggenipun sami bangun bebrayan. Joko Kancil Entertainment Suruh Tasikmadu Karanganyar. Salam hormat, salam budaya, salam sehat, salam Joko Kancil. Bye.
sempit dosang renaning pewono yogi tukang nesing tias, yogi tukang nesing tias, yogi tukang kutu kering Pariworo Pak Eko. Jroning foto pakumatan keluarga Bobo Sutarmo Alhadskan Gumarni kalajengaken Joko Kancil Entertainment Joko Ludruk. Nggih, matur nuwun terima kasih Pak Mas Eko. Sama kalajeng ya, selalu oke. Okay. Mbak Tini Pranoto mengalami suara kita di segmen yang kedua. Bapak Ibu memberikan doa dan restu kepada mempelai berdua Joko Kancil Entertainment. Oh,
selamat bahagia, selamat mengerti batera cinta mempelai berdua Bu Sekcam Karanganyar, sugeng foto Bu yang ya paling manis ya Pak Hartanto ya. Ini senior saya dulu yang ngajari saya nyanyi Bapak. Alhamdulillah beliau. Bisa reuni ya Kak. Iya di Tawang Mangu, di Tawang Mangu. Ya. Asalnya kan Tawang Mangu. Mbak Tini lanjut silakan. Oke. Satu. Satu lagi Pak Eko yang selalu oke. Yes. Ya, ini spesial buat mempelai berdua. Lagunya agak rancak sedikit, happy juga. Ada Meluki Senja. Meluki Senja. Pokoknya hari ini menjadi hari yang sangat menyenangkan, membahagiakan dan menggembirakan. Juga salam terbaik untuk mempelai. Pokoknya jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Iya. Cepat dikasih momongan dan saling mensurgakan. Soleh solika, yes. Berkualitas dan berakhlak mulia. Yang pasti saling melengkapi. Betul sekali. Salam berbahagia. Senang banget ya siang hari ini, Kak. Betul, Mbak Tini. Dulu dirimu enggak seperti ini ya. Aku sederhana banget waktu dulu ya. Maaf, spesial di hari ini kita enggak bisa kemana-mana ini ya, Bapak. Bapak Ibu, maaf. Sementara ya. Di sini dulu, nanti soalnya bisa berjalan-jalan. Jalannya lagi yes. Dipakai. Kalau yes. Ngendikane Pak Eko, Pak Eko itu pokoknya ayam tetrem sak anak turunipun. Amin. Nah, itu. Ojo sak anak putu. Sak anak turunipun. Ya, anak, anak putu teko putu, buyute ra tau apa-apa. Nah, betul. Anak turun ra nontek. Wiwit mojo pahit tekaning njut tekan ngawake dhewe. Dadi sak entek, sak terus-terusan ngono lho, Mas. Tekan suruh pendem. Iya. Teko terahku merah. Daleme Pak Aril. Iya. Monggo Meluki Senja, Joko Kansil Entertainment. Sekecak kelenggahipun menika Bapak Ibu semuanya. Sembari menikmati sajian yang telah tersaji. Berat kau tak merasa sendiri.
dalam arti kebahagiaan terus yang diabadikan. Kebahagiaan sepanjang hari yang dilukiskan di waktu senja, yes, diceritakan maksudnya. Kita rehat dulu Mbak Dini. Okay, thank you. Monggo Pak Eko yang selalu oke, katur wekdalipun. Rum kuncaraning bangsa dumunung ana luhuring budaya. Tata krama, tata susila pargian, wale madur swinenggu, bobo ngatiman sasana hukum Ibu Suwarni Sasansiel, kayangan artis tunggal Rewi Kangsal, Bejen Karanganyar, mboten kuwa matur piyambak ngaturaken wilujeng siang, wilujeng rawuh, matur nuwun lan ben saged mapanaken lenggah panjenengan kanthi sekecolan eco jumbuh kalian lenggah lungguh linggih panjenengan. Nyuwun sih Bapak Bambang Rantau Thomas Sarjana Sosial ingkang parang matur pambagya wilujeng. Jumenengipun Bapak Bambang Rantau Thomas Sarjana Sosial kasumbul Bapak Surati Bapak Purwono. Pengantin sekalian jumeneng kapit Romo Ibu mangke Bapak Bambang wonten inggil sisih kilen kewala pangadiman kersanipun caket pengantin. Wasono sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawulujengan tumuju dumateng kita sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amabat. Katentreman karahayon sih tansah kajiwa dumateng kula lan panjenengan kita sedaya wiwit dinten menika ngantos salaminipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang satuhu pantes binekten, para piagung ingkang satuhu luring budi ingkang pantes sinudarsana, para tamu kakung saputri ingkang winengku ing kaharayon mliginipun dumateng para pangembyong temanten kakung saking tegalan RT 01 RW 6 Kelurahan Lalung ingkang winengku ing magagya mulya. Kaparenga kula matur ing mriki minangka talanging basa saking Bapa Ngadiman Sarjana Hukum ingkang hameng tugati langkung rumiyin sumangga kula dherekaken munjukaken ras puji lan syukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan sehingga kita sedaya saged kempal manunggal wonten papan pahargyan menika kanthi wilujeng mboten wonten alangan setunggal penapa. Kaperenga kula matur ing mriki minangka sulih hatur saking Bapa Ngadiman ingkang mengku gati nderek lan sarta panjenengan sedaya sesarengan ngunjukaken rasa syukur dumateng arsa dalem ingkang Maha Kuwaos. Inggih awit kenugrahanipun panjenengan sedaya lan kula tasih dipun keparengaken kempal manunggal wonten ing papan pahargyan menika kanthi kawilujengan. Aturipun Bapak Ngadiman Sarjana Hukum sekalian ingkang mengugati ingkang lumantar kula ngaturaken pamjaga wilujeng menggah kerawan panjenengan sedaya sarta ngaturi lenggah ingkang sekeca. Sarto kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun merlokaken saperlu rawuh wonten pahargyan ing siang menika. Menggah wigatosipun gati panjenenganipun sedaya kasuwun rawuh wonten papan pahargyan menika. Panjenengan kasuwun ngangestreni. Sarto kasuwun paring donga pamuji anggenipun kaperluan mantu Bapa Ngadiman Sarjana Hukum Margyo Siwi putrinipun ingkang sesilih Roro
Jeli Tunggal Dewi Dwiningsih Sarjana Pendidikan ingkang sampun hanum merloaken pilihanipun inggih menika dhawuh kalian Bagus Edi Sujarwanto Atmojo Kakung saking Bopo Sutarmo sekalian. Wondene kelampan ijab kala wau dinten Rebo Pon kaping 6 Juli 2022 wanci tabuh sedasa enjang. Para tamu wonten ing ngarsa panjenengan sampun katur unjukan sodaharan kasuwunan rahapi sak keparengipun. Menggah anggenipun ngaturi rawuh panjenengan sedaya sanajan tebih sampun katoto katiti miwah kataning-taning. Para dene ngantos tepuk ing gati ing dinten punika tasih kathah kekirangan lan samungkawisipun anggenipun caos papan palenggahan ingkang boten sekeca pasugatan ingkang kirang miraos ugi boten kesupen para among rawuh sarta kadang karang taruna anggenipun nampi panjenengan boten saged andamel renani penggalih panjenengan ingkang sedaya boten saged nuju prana dumateng panjenengan sedaya lumantar kula Bapa Ngadiman sarjana hukum sekalian nyuwun samudra pangapunten. Ugi mboten katalumpen dumateng para sanak kadang gotong royong wonten ing kayangan RT setunggal RW gangsal mriki ingkang sampun paring pambiyantu arupi penampa kemawon ingkang sedaya kala wau saged ndamel pengenteng-entengipun anggenipun kagungan kersa Bapa Ngadiman sarjana hukum sekalian mugi sih kadarman panjenengan pikantuk leliru arupi nugroho ingkang jumbuh kalian lelabatan panjenengan. Selajengipun panjenengan sedaya kasuwun lenggan kanthi sekeca merdikaning ngantos purnaning pargian sinambi minangkatanaken Joko Kancil Entertainment mekaten lan semanten para tamu kakung soputri ingkang sinedahan rawuh menggah aturipun Bapa Ngadiman sarjana hukum ingkang lumantar kula kirang subasita miranging trapsila anggen kula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksami mugi rahayu ingkang sami pinanggih akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Woro-woro ingkang kagungan adi 1552 RA mohon digeser kendaraan di belakangnya mau keluar. Sekali lagi adi 1552 RA mohon digeser. Foto pak hormatan keluarga Bobo Ngadiman Ibu Suwarni sak prikonco monggo kalajengaken foto pak hormatan awit sarang-sarang nyuwun ngarsa dalam Allah tumuring tirta mboten kalajeng deres sing penting ndang rampung kabeh mlaku Joko Kancil asung panglibur semoga wilujeng siang Yusaka putra Bengawan Sound System. Matur nuwun Pak Eko suwan malih lalangan saking Joko Kancil nggih gandeng dinten menika ugi wonten bintang tamu menika ingkang lumantar Bapak sinten menika Ibu katuran jumeneng Bu Marni saking Jirapan Masaran. Nah, nggih. Wis bolosul tuwekan ade mben. Oh, alah, kanca Facebook juga. Ora. Mboten. Ya kanca seniman wae ya. Nggih. Kanca ning ngisor tarup ya, Mas. ISI, Ikatan Seniman Indonesia. Pun badhe aturaken menapa menika, Mbak? Terus pundi Mas Joko? Jolame. Aja lame. Jenengan anu bawa? Inji. Onji. Mangke dipun bantu nggih. Nggih, duet. Duel. Trio karo Pak Eko. Nggih. Yen kowe seneng lelewoh ada aneh senang lami klik Mbak Marni
niku lak mertandake moh kalah. Mboten ora kok mangkal aku sayuk rukun. Oh iki ora perang ora ben tampil kok. Nggih jane ya ora perang ning kok rumahku nyelo-nyelo ngono. Lah iki sasine bar kok. Lho lak pun matur trio. Trio bertiga. Gotong royong kok ora kok perang wae. Ora perang kan. Nah, yen pen perang ben perang, kanca-kanca kecamatan Kelanyar katuran foto lan kanca-kanca radio amatir Republik Indonesia rapi radio antar penduduk radio Indonesia amatir. Nah, antar penduduk foto kalian mengatakan monggo kanca-kanca kecamatan kalian rapi. Yulia Sulu 11 Sulu 2A. Ayo. Mong weleng ku ojo lame hehe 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 cengkoke cengkoke tan pingu iki cengkok menggah-menggah cengkok nyendal pancing niku Mas. Yeah. Oper Pak Eko. Yen kula tak kali ngemake sih. Oh ngaten. Ibu. Yen kowe senang. Ah. Lame. Senengane sing muni iki demen cidro. Dhisik Mas dhisik saiki ya ora iso. Saiki saya dadi. Saya nemen. Saya nemen. Aja to Mas aja. Sing saiki marni. Nggih. Kudune sing dhisik ya ben dhisik. Saiki mari. Mari. Mari kita lanjutkan. Nggih. Kudune tambah yuswa ki malah sansaya dadi lah ngono. Aku kan saiki wis suwek to, Mas. Kira-kira tuwek ndang ditebaske, slate klok tukul ora payu. Apa ya ngono? Tumraping sesrawungan. Kuwi bolo pepadi ngono kuwi. Kidulan ngeten iki. Ora pepadi. Persatuan Pedalang Indonesia. Mbok aja so seneng lame hehehe hehehe tutupane. Nganggo kusuma dan arum. Kuwi dhisik saiki enak. Saiki wis gak arum ya, Mas. Saiki ra arum. Beles. Saiki mbang gaceng. Nah. Saiki kusuma wis dadi penginapan. Nah. Kusuma sahid maksudnya. Seneng. Seneng. Lame. Na-na-na-na. Padha karo matur suwun monggah pun lajengaken langgamipun jumbuh kalian bawanipun aja lames hop.
monggo. Yong Pak Eko, out monggo Pak Eko. Loreng loro,
Sompak. Yo Is. Siap, Pak. Yo. Yo do adoe. Kowe ning wetan, Nduk. Kowe kula aja mantap. Aman Is, aman. Aman. Karo bablas sae sae yo, Lis. Siap. Ya. Dalam Mas Eko. Cukup wong loro. Heeh. Gamelan plastik. Kok plastik to, Mas? Lah, mika. Oh, mika. Atom, Pak. Atom. Gamelan atom ya. Yeah. Gamelan atom karo gitare gayenge kaya ngene. Ngungguli kelenengan. Kelenengan komplit ya, Mas. Prangkon komplit. Nah, niki karawitan atom, Pak. Gong atom. Lah nggih. Gong atom. Penyanyine plastik. Oh, penyanyine plastik. Iis, okay. Tini, Marni, nah, plastik. Anu MC ini Semar Plastik. Nah. Kowe kerasa ngantem aku nyelwong ilmu cendel. Jenengan Pambiworo, yen kan Duryudana. Oh iya. Duryudana. Wah, niki dawuh napa Mas Eko? Tutuke lagune karo foto ngenteni Ladrang Upa raos mirasa rampung lan Tirta Werna raos asrep. Nggih, wah tegesipun. Es. Walah-alah angele. Mbak Iis, Mbak Marni lenggah. Iki Mbak Tini jumeneng. Monggo juragan putri. Iya. Bu Aril. Bu Aril. Bu Aril kancil. Iki mau kok wis gayung banget ngono ya Mas ya. Lah ya upane ranggone Mas Ngadiman bolo rapi ngono toke wae. Aku samar Mbak Is tekanetan bablas kondur. Lah ya aku samar lho ya. Sakle wis lunas ki mau. Nah, iya. Lagune napa niki Mbak Tini? Lah iya. Iki sisan digayengke ngoten cocok ya Bapak nggih. Cocok. Ayo kene nyaket engkang hemuk gati. Nah. Ayo Mas Ngadimane pokoknya kabeh matuk kok. Gayeng nggih Pak nggih. Oke, kene Mas. Lali janjine. Oke. Pangapunten ibu-ibu nggih. Nggih. Ngetan ngilen apa ngalor apa ngidul? Sing dikileni sapa to Mas kok ngilen? Iki mau iki. Ngulon. Oh lah. Sing ngulon kan yen ngulon pas yen ngilen sing dikileni ya. Oh ya nek ngidul apa ngidil. Iki ngetane ya Mas ya. Ngidil. Sing oh tengah mau penek. Kita ngitin. Kita ngitin-ngitin. Kita ngitin-ngitin. Yes. Kita nyinyi-nyinyitin. Nah, soalnya sing sisa etane iki mau kurang ya Mas ya sing mersani Siwin yang menikmati kurang. Yo wong loro ngetang kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lho kene lak sedulure akeh to Mas. Alah, panggere lunas iso sikis.
lunas kene cekut-cekut lho Pak wis entek soal iki. Tamunya dari kemarin sebanyak 8.000 lebih. Nah. Nggih, pun sekecaken sedaya mawon, Bapak. Nggih. Sekecaken. Nggih. Sekecaken menika Bu Camat kula wau. Pak Sek Bu Sekcam, menika Pak Camat. Oh, teng ngajeng. Lah jejerane kok ya beda lah ya aku ya dadi. Napa kersane Pak Camat ya rawo lho, Din. Kersane Pak. Pak Bagus. Pak Bagus. Pak Bagus jurane kasana catering. Oh, lali janjine dipending dulu. Oh, yes, Pak Camat katuran nyanyi. Oh, Pak Camat katuran nyanyi. Oke, siap. Oh, lali janjine. Oke. Ibu era trimo lho. Ibu era trimo lho. Ya udah. Pak Camat. Yes, spesial buat Pak Camat ojo lali janjine. Iya, betul. Nah. Nek sampe lali janjine wis biasa ya. Biasa. Wong jenenge wis anu budaya. Aku ora lali kayak ngelali. Masya Allah, jebul yo mangi dol dowo banget lho, Mas. Sak desa kayangan. Hati yo, hae hae ngateng ya Pak sekedik kemawon setunggal kali tiga. Lah tiga do ibu e. Ora iso metu. Ora iso metu. Oh suarane. Nggih Bu Sekcam. Pasang Mas Joko. Dalem Pak Eko. Niku ora hae hae. Lah napa Pak? Kasanah laris. Amin. Iki kaya beteng Kartosuro lho Mbak. Lah iya to, wis kaya kraton ya Mas ya. Monggo. Oke. Jan-jane kowe ning ndi? Hey!
Diraken kon dari pun Pak Camat. Ayo, atas-atas nggih Pak nggih, Ibu. Suman ngulon genti ya. Ngulon. Mangulon nggih Mas. Iki mesake senyoting kis gen-gene sik mesake. Oh iya iya iya. Ya Ci. Jancane kene ngendi? Nemen dereng porno, monggo. Kalau sing setunggal lagu malih Kang Mas Joko. Enje matur nuwun, Mbak Iis. Iki copi Pak, Bapak besar ngesak lagu menapa oh, maka diaturke Mbak Iis ngaten kagem jampi ngantuk, jampi sayah ngaten Bapak nggih. Pangapunten ngesak lagu menapa Bapak? Oh, boten. Ngersake wayah, oh gampil. Maka dalu pun oh iya. Nah, maka dalu pun wiwiti kok Pak nggih. Nah. Ya, ya. Ada. Maaf. Monggo. Mbak Iis ya lagunya manut. Lali janjine Mbak Iis. Lali janjine sudah loh Kakak. Buyung Mbak Iis. Angel lagu angel. Apa aja Lamis? Lagu muda anak muda. Oh, Angel. Angel. Boleh ini lagu-lagu yang sekarang-sekarang boleh, Pak? Lo kan angel lagu sekarang itu sampai kapan pun tetap angel gitu. Enggak. Iya, okay. Aku nyuwun lagu sing, oh ojo dibandingke ya mas. Ojo dibandingke bapak. Nah wong koyong ini kok dibanding-bandingke. Apa kurang cetok meneh ya, ini aku kocomoto papat setengah cetok kalau dibandingke ya kisruh. Pra paitane seniwati, mana-mana. Mongkong ini kok dibanding-banding. Ya, okay, ada semuanya baik. Sudah tahu lagu ini yang lagi viral. Disaek-saek, saing-saing ke. Banding-bandingnya saing-saingan maksudnya. Ya, ya jadi saing-saing ke. Inilah sebuah lagu dengan judul Kompetisi. Saing-saing ke, yo mas.
alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah ngatur Gusti kaumilah. Anggenipun bobongan diman sajana hukum sekalian. Kagungan kersa ngantos pitul sri pengantin pangajab pimpinan tangan pungkasan pinanggih ngawelujengan. Sagadipun namung ngantos pengantin sedaya kirayun pangapunten. Monggo sareng-sareng katutup kanthi ngucap hamdalah sarangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wilujeng siang, wilujeng undur. Nuwun-nuwun matur nuwun. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putra Bengawan Yusaka video shooting Joko Kanji. Wanten ibu saya cam. Jare Bu Wiji lah ya, leh melengking. Aku kula apal kok kandian. Iya. Kulino ning gunung ki malu. Boten renyah. Renyah, gurih. Totopan. Dalange wis kondur piye gitu. Ya melu no. Melu ya, Pak. Melu, Pak. Dalange ora ning tancepane mau terus kondur. Thank you.
lalu. Apa lagunya? Apa? Napa sebelah timur halo? Sebentar, ngantene ya. Agak ambekan iki golek lagu. Nah, ya. Biasane senenge anu. Wong yo MC pitulasan ya tane. Sing gayeng, sing gayeng. 1-2, requestnya 1-2. Ya. Gayeng ke, Mas? Iki sing duwe gawe ya wis gatel siki le areng joget. Adan mboten iki, adan. Yaudah, 1-2 Mas Joko, oke, ngantainya ajeng nyanyi. Seng deh gaya ajeng joget nih. Gak mundur, yaudah hati-hati. Gaske, gaske. Siap, 1-2. Satu lagu habis itu pulang, gak apa-apa Bu. Satu berapa Bu? Dua. Dua, oke. Ngantainin nanti ngantainin gak hilang. Mbak Manten mau nyanyi? Bu Wiwi, ngantainin ikut jago joget Bu. Wesa bubo. Percaya.
metu aku top-topan sing jaluk wong. Apa sayang? Terima kasih. Bu Sekcam ki pemasuk ben jago bupati ngono bolane akeh. Tak kula dongake tenan. Engko tawang mangku tak gerik ne. Eh bola-bali mung Mas, bola-bali dikumpulke diwarai nyoblos. Nah, nyoblose ngene iki lho, nyoblose ngene iki. Adan. Joko tingkir kowe aja kumalungkung. Ada toh Mbak lagu Joko Tingkir itu? Sudah sayang, Adan ini kakak, mohon maaf ya. Ya satu lagi ya, satu lagi ya. Huh? Ya Mas Joko ya. Enggak apa-apa. Joko, no, Joko Tingkir. Aku ya neng selak neng Jogja ya. Joko Tingkir, ini permintaan ibu terakhir. Oh ganti Jogja istimewa aja nggih, Bu Sekcam nggih. Bu Calbub. Joko Tingkir kok sayang. Oh yaudah, pokoknya Joko manut lah, aku enggak pernah dicoblos. Jadi pikir maraimu. Joko Tingkir dolanan lengo. Joko Tingkir. Joko Tingkir maraine longso ayule ayule. Joko Tingkir dolanan dawet. Iki kanca-kanca putra Bengawan ki laguku ya apal kabeh ngantian ki wis. Iki bocah-bocah iki kan ingirung mulih mesake skrumak. Wis do kangen karo bojone to? Ora mak. Wis wis do video call urung karo bojone doan. Pucet lho. Santai, Bro. Engko bengi didobeli ya. Kuwi pucet solare kentekan. Ora ya. Oke. Joko Tingkir lagu terakhir bersama Joko Kancil di sini ya. Happy semuanya. Alhamdulillah acara di siang hari ini berjalan lancar semuanya. Thank you mantep luar yang sudah berpartisipasi. Betul sekali. Ada sistem Putra Bengawan Yutaka Multimedia Video Shooting. Ada Mas Joko Melodi. Senyumnya mana senyumnya? Senyum Mas. Joko Tingkir ngombe dawet. Joko Ludruk. Jadi pikir marai mumet. Ngombe jamur goni bahwa geng. Pantang mundur terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut gawe. Neng Kediri tunggu ketat. Iki cito anaran. Percaya aku jujur kowe ra percaya Joko Tingkir.
mohon dimaafkan. Joko Kancil undur diri, terima kasih dan wabillahi taufik wal hidayah, barito wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Joko Lodrok, Joko Kancil, Dini Pranoto. Terima kasih dan sampai jumpa.